Gong, ora nangis pokoke. Aku ki sak jengke tau nangis kok, Truk. Wondo ki kaya ember ya kaya ngono kuwi. Pripun mo? Lah, kowe mau krungu lamar-lamar swara piye? Lah ngerti kula mau nggih dijak rembugan kali Ndara Gatot. Kiyaine mboten diparengke, kula nggih mboten diparengke cedhak Ndara Wijaya. Mboten dangu kok kula krungu swanten para kawan deloken. Angga Wijaya tekaning pati sing mateni Gatotkaca. Napa kelakon Ndara Gatotkaca kok merjaya Ndara Wijaya niku pripun niku? Lah, ya aku ora bisa rembugan. Mula kowe mlayu ana negara Kamarta. Karo kowe Nala Garing Sowan ana negara Kamarta. Sinuwun Prabu Puntadewa ngono. Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Nekulasdewa, Ndara Janaka. Lelakon iki aturna. Ayo rek yo karo kowe wegah. Yaene kon mlayu ning nang Marta, ya wegah. Ora ngerti apa sikilku kanthi mlenthung sak jagung-jagung mlaku turut gunung. Ya karo kowe aku ya mah. Yaene kon ning negara Kamarta. Lah. Ya nek pancen ora gelem aku tak mangkat dhewe. Lelakon iki tak wadulne karo sinuwun Prabu Puntadewa sak kadang. Menawa Ndara Wijaya iki sing perjaya Ndara Gatotkaca ngono ya mau ayo. Oh nggih. Ngajak Gareng ora gelem, Bagong ora gelem. Wis dhewe malah pekuleh. Lunga kene dhewe malah aman. Ora ana wong weruh. Arep kepiye-kepiye ora ana wong omong. Arep mampir ning kene bebas. Arep ning gone si kae bebas. Arep ning gone kae bebas. Ayo go kanca nek ora besele atusan ewon masa gelem mo. Ayo Nala Garing Petruk wis mlayu negara Kamarta ayo enggal dirukti aja kanthi mengko kuandane Ndara Wijaya ana madali ngalas kene. Oke, apa-apa. Yaning Talaga Kadi Langit Pambang
tanpa semulano paman niko lintang daya kusumaya sumawur uno kacarita sak magdir Dyanangka Wijaya Den Perjaya Dyan Gatotkaca tatuning sak randining badan kaya sinembur melosoh kuandane
Yanangga Wijaya den singitaken Bathara Ntrada den dunungken wonten jagatnya Bathara Ntrada kang kinarsa bating carita nggih nagari ing Amarta. Kresna tan tulus hanyokra ring Resiwara Janawi Suta kekalih minggah rata ter tumyungken kang sarutama tan miartan magawi pupuk niguna sang Resi Lesu mari katara ujwala Koko Prabu Bathara Kresna kula wonten dawuh Yayi. Koko Prabu sampun rawuh wonten nagari Ngamarta kula badhe nyuwun berkah pangestu Koko Prabu angestreni anggenipun yoga kula Gatotkaca kawisuda manggala yudaning senopati satriya pinilih pinangka senopati agung nagari Ngamarta Koko Prabu. Aduh kadang kula Yayi kula sarujuk yen to Gatotkaca menika dipun sinengkake kaluhur manggala yuda senopati nanging kedah dipun teliti langkung rumiyin menapa Gatotkaca menika mboten nate kalih pitandedosan menapa wonten cacatipun yen pandugi kula yen to Gatotkaca menika wonten cacatipun kula mboten nayogyani den sekake kaluhur wonten nagari Ngamarta pinangka tetungguling para satriya sinengkake kaluhur pinangka manggala yudaning senopati negari Ngamarta.
kula nuwun inggih Koko Prabu Sena. Opo mbarep kakangku. Muga-muga Gatotkaca nggone arep diwisuda karo kasembatan ora ana sambikala kasembatan penjangkane para Pandhawa Sena mbarep kakangku ya praptanipun Ki Lurah Petruk. Padha Basuki Petruk pengastunipun sinuwun wilujeng. Padha Basuki Petruk pengastunipun Ndara Janaka wilujeng. Opo padha Basuki Petruk pengastunipun Ndara Werkudara wilujeng. Petruk sowan ya sowan ning nggonmu lungguh ki ya ora ngono kuwi. Ora nutupi raiku kaya ngono kucirmu gandane kaya ngono kok. Oh nggih nggih ngaten iki. Iya lah. Nek cara gen kula ngoten iki mboten sowan ning dekem niki. Nek rak yo tegese ngajeni karo bendara. Lah nek kaya mau kae nutupi mripatku. Oh nggih genep sak jam ngono lempoh aku. Matur sinuwun Prabu Puntadewa. Apa Petruk kula niki ora ndereke Ndara Anggawijaya wonten madyaning wana pinanggih Ndara Gatotkaca. Lah Ndara Gatotkaca niku kok nganyar-anyari. Dadi rembagan karo Ndara Anggawijaya ning Caturnetra. Estu kula boten mangertos sangkan paranipun bilahi ngertos-ngertos Ndara Anggawijaya niku seda. Ndara Gatotkaca sumbar-sumbar para kawan aturna ana negara Kamarta. Menawa Anggawijaya sing mateni Gatotkaca dados kawuningan Ndara Anggawijaya seda sinuwun. Petruk nun coba balenono bendara Anggawijaya kenang apa Ndara Anggawijaya seda ingkang nyedani Ndara Gatotkaca. Aduh pripun sinuwun Werkudara. Opo Kresna kakangku. Lah Gatotkaca wis ana cacate mateni Anggawijaya. Cara aku apa kowe trima? Kowe didak diles nganggo sloga Gatotkaca. Wah, Gatotkaca ngraupi banyu lho karo wong tuwa indak-indak. Koko Prabu kula atur pitados ingkang raka Gatotkaca mboten saged dipun sengkake kaluhur wisuda pinangka manggala yudaning Senopati wonten cacatipun teka merjaya Anggawijaya. Piye Dimas Nekulasdewa Koko Prabu kepareng ngracut bermantianipun Koko Prabu monggo dipun taliti langkung rumiyin Koko Prabu Bathara Kresna monggo kula dherekaken merpeki Gatotkaca ingkang wonten Gedatur Jaya Dimas Nekulasdewa iya. Ngraupi banyu lho karo Werkudara. Dikurung ana Gedaton 40 dina kok iso mateni Anggawijaya anakku.
dudu sapa-sapa sing mateni kowe Werkudara Geduga idak-idak kowe Gatotkaca. Boten dosa, wah dosamu tak kempet tak injit kowe mateni Adi Mangka Wijaya karo kowe banyu luh karo Werkudara dudu sapa-sapa tak idak-idak tau det-det guru Pancaloka. Paman Setyaki iki ana tlatah negara Ngamarta lho iki. Inggih, Ger. Mula kowe tak jak ana negara Ngamarta tak nggo seksi rikala aku sowan ana negara Ndarawati. Kowe rak ya gumun to. Wong Kresna kok dina iki kok tumindake kaya mengkono kok nganeh-anehi lho. Aja-aja kowe ireng mengko merong kapuh jingga ana negara ing Ngamarta. Iya, kula mboten mangertos, Ger. Monggo aku wis krungu kabar. Jare Angga Wijaya dipateni karo Gatotkaca. Kok atiku ora pati duga patine Angga Wijaya kuwi lho. Iki menika mboten mangertos Sugeng Bapa. Lah kuwi aku seneng kok srawung karo Paman Setyaki iki ora neka-neka. Anane mung jujur. Apa anane iki seneng aku. Kowe kuwi ora tau goroh. Mboten nate. Kalih sinten mawon dereng nate kula goroh. Kuwi ampuh. Karo mbok cilik ya ora tau goroh. Iya dereng nate wae lah. Ki ampuh tenanan. Jujur yo jujur kok aja kejujuran. Iya. Paman Setyaki kula Ger, aku ngerti ana mendung lelaku. Gebyar-gebyar kaya Kakang Gatotkaca. Monggo Kakang Gatotkaca kabare didak-idak karo Bapak Werkudara kok ning kene kok ana Gatotkaca yahene kok klithah-klithih. Ora tengah ngalas ya tak tibanane upas merayang. Nanging tak sebawani upas merayang aja pati-pati mateni Kakang Gatotkaca nek pancen kuwi Kakang Gatotkaca tenan. Ning nek dudu Kakang Gatotkaca apese gena tak cekel. Oh iki Ger kula nekseni tak tibalane upas merayang. Mati aku kuwi sapa aku kok umeliang saka gegara tekan daratan ditubruk kowe pangling karo aku Antasena ora oh Dimas Antasena karo sedulur kok pangling
aku tobat aku culno Dimas Antasena culke ya culke ning nek rembuke iki dadi ngono ayo tak goreng negara kawarta lho dhisik Antasena tekan kene heeh gawa anakmu lanang Gatotkaca wah ono Gatotkaca Surya kembar nggih Gatotkaca kembar piye Petruk kula yo gumun ora iso bedake karep Antasena nek pancen kowe iki Bapa Werkudara kudu iso ngerti sejatine Kakang Gatotkaca sendi mesti preso ngono. Wah, ora ngerti aku wis ora beda sak ginggang. Ora ngerti aku. Petruk piye? Nek cara penemu kula ngeten. Gandeng Dara niku mboten iso bedake Gatotkaca loro niki didu mangke sinten sing menang niku Gatotkaca putrane Ndara Werkudara ngoten. Wah, Gatot kula kowe tak du karo Gatotkaca gawane Antasena Setika ayo kowe tak du karo Kakang Gatotkaca kowe wani aku wani Dimas kowe wani tak du karo Gatot gawane Antasena kula wani Kanjeng Rama wani estu Ndara ya Petruk aku wani nggih kula botohi saking wingking Gatotkaca kinon mapakar kosuta kowe Gatotkaca saka negara ngendi aku saka Pringgodani kowe saka ngendi karo Gatotkaca kembar sing saka Pringgodani ki aku Petruk nun gandeng kowe wis kulino momong karo aku kudu iso niti endi Gatotkaca sing tenan oh nggih nek kula wis kulino kula momong panjenengane kawit timur miyen gampil nggih kula niti piye Petruk Ndara Gatot iku nek duka yen dijawil ngangge wesi waja mesti suarane gumenjleng kaya wesi nika ning nek sanes Ndara Gatotkaca dijawil kangge wesi mesti mboten kaya wesi apa mengkono buktekno nggih nuwun sewu nggih kula buktekke ya Petruk nah hai wow
Acetha niku sing gawe cilakane Ndara Wijaya huntir gulung bambu. Pedyan Gatotkaca mateka Jinarantaka katimblis Jinarantaka badhar Raden Pertiwagana. Jagadewa Bathara kewirangan Akura Negara Ngamarta Kaka Prabu Bathara Kresna nyuwun pangapunten Kaka Prabu kepeksa kula damel wirangipun Kaka Prabu kula kebadaran Pertiwanggana kula wangsul wonten kayangan Kaka Prabu. Seteja marwun-ruwun ono nyomagulingan papan Pertiwanggana kewirangan gebadaran. Oh, ya Gatotkaca genti milang tatu iki Stija Bama Naraka Tandangana. Yan Gatotkaca kinon mapakarka suta Gatotkaca opo Kakang Stija Kadipaten Tunggarana dina iki tak jaluk bali honong negara Trajutresna sing ora dunung ki ya kowe kuwi Citapsara Cetha nuduhake Tunggarana ki ke bawah Pringgondani. Kowe mung nglungguhi klasa gumelar. Ayo Kakang Stija arep apa bapu? Ora ngulungke Tunggarana kene mergaring batimu hundir glungu bapu. Kados pundi pikulun aja kuwatir nggih Stija. Jeneng kita ulun kang ngayomi marang kita. Ulun manjalma jagat kita. Kita digdaya patenana Gatotkaca nyuwun pangestu.
Gurun. Mungsu kita sapa? Kakang Stijo tiga lah itu karepe dhewe ya. Ger, maju kita ulun rembangi ya Ger, Gatot Kaca. Kulun antepe Gatot Kaca magilo-gilo. Geris Tijo kita nglepasno Galimpung. Gatot Kaca lepasno Galimpung, Galimpung ulun kang ngemongi sedika. Sandi dulu. Lah kita di tlabung nganggo Galimpung Gatot Kaca inggih dulu ya iki. Ger kita inggal nglepasno gegaman saanane. Petro, Nun, bendaramu Gatot Kaca wenehna gaman saanane. Tak gone nandingi Galimpung saja Galimpung kae mawa cahya tenan. Nggih. Karangantene mung kaya ngeten iki. Nggih nandingi Galimpung nika. Ayo ora apa-apa. Pengko cumlorote Galimpung bakal tak tamengi nganggo pusaka saanane iki. Wis menika wae. Tak welehne Adi Bathara Guru. Kilat keset pindha tatit lampahing Galimpung miwah pusaka lepasing pusaka saking astane Dyan Gatot Kaca kacarita pusaka kekalih tumbuk padha sanalika kebadaran Bathara Guru miwah Bathara Nrada.